Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya bro, ngarep nang alas bro, nang alas kidul omah ngarep lon. Wah, suka terlalu lemu bro. Ayo mantep karo Raka. Ayo suka teh enter. Oh yang ngono kayak. Ya aslinya iso sepeda, cuman jeblok bro, jalannya lebar, terus rendeng, wis udan ae dino ming udan, gimana udan rasido ya. Yang ini jane iso iki, biyen iso si teko Tegalan kono, kaya ini dalane bro. Iki nek oleh liwat ini. Nah, melusuk. Iki lompoke Kang Sri bolo. Enek sing kriting ya enek sing apik. Ya semoga-moga dadi dipangan lho. Ning kaya ngene iki jake kurang rabuk. Kan rabuk anu iki bolo pabrik. Yo kayak kompos ya, nah yang keling yakin aku. Ku porang sering gini, yuk bolo. Lah rabuke piye ora mau gawa kadang, kayak mendo. Rabuk. Bayo. Lah piye lho? Rabuk suket iki bolo. Yo. Kaya ngene iki. Bareng tanduran bolo nanti tok. Yo. Japeng baik. Jalan ning tok nganggur piye bolo. Wis. Nek sing kencur ya jahe. Ya jagung ora dadi porangi yo ono. Iki apa iki? Koro. Iki model piye konsepe nandur koro kaya ngene. Ya telo, ayo. Ya dek, seneng-eneng tandur. Ora dirawat san. Bolo. Kaya ngene iki. Pinus entek bolo. Dal 5. Karek anak 1. 2 3 4 5 6 6 bro. Isine tals tok ya. Kaya ngene kon nanduri. Piye lho wis digowaki malah tandur meneh. Tals. Ora marti. Rakat teko ngalas malah deprok piye? Konsepe. Ki ngomong-ngomong tanduri tals ki enek mbutene apa ora iki? Nek ah. Mbutene ora eneng kok. Golek mbutene bolo. Ganti ora eneng iki sengkeli bolo.
Yo, tandri kunir ya, aduh. Wis ora mendukung blas. Konsepe piye lho iki? Wis